Kula umur jamu no. Oke. Spotna, Cok. Mbak Purwati karo Mbak Niken. Sapa? Musuh Boyolali. Jan suwe ra jamu tenang kepanggih kali Mbak Purwati. Sehat Mbak Yu? Alhamdulillah, Mbak Tangi Mbak Limbo. Adi pelarang sing bagus dhewe Mas Atuki. Matur nuwun, matur nuwun. Daku mboten pinanggih. Heeh, lak nggih tesih sae ta? Tesih sae. Alhamdulillah tesih penak. Nadya lemu nih mboten napa-napa, lemu nak mung ning awake to. Lah ciri khas panjenengan malah nggih lemune niku kok. Nah, lemu niki kekasih gelap kula niki ra ngerti ya rapati. Mulawakan Apa? Kekasih gelap. Kekasih gelap. Oh, sambil gelap lho. Ora. Niki simpenan kula wong nah. Boten ngaten. Ya apa-apa barate jenengan di bocah mung di bojo. Pomonanku ndek pente mung di bojo Pak Kuntoro. Mesti jenengan yo kok di sini sik to. Ora. Kok ora piye to? Aku sumpah kok. Aku sumpah. Lah ngopo Aku boten sopan ketemu kok? kowe sepisanan ngono ki ora duwe rasa pengharep-arep aku mbok jomben duwe bojo kaya kowe ngono. Ora. Lah kok boten mrene nek gak apa-apa. Tak karang ora perkara ora normal. Lah napa? Tak karang aku ora iso kuat ngragati tumrap kowe. Lho ngragati wong wedok ki maya lho Pak, nek awak lemu niki penting kok daster. Iki wis seneng kandhani. Daster iki yo manak nek liyane kowe ngono kuwi iki ukurane kuwi iki Gampang wae. 1,5 meter ngene cukup. Iki mandang kowe daster kok didandake iso dadi kelir semene ambane. Napa-napa. Mbak Niken. Nggih Mas, sugeng dalu Mas. Alah, jan pripun kabaripun? ape. Nggih, Pak nggih, sedaya keluarga sami sehat to? Sehat. Ngopo lho, Pak? Ngopo? Aku ki kenalan ki Iya, ini ngomongan. wong Jawa ki nganggo tata krama. Sugeng dalu Mas Sako. Wah, sugeng dalu. Nggih. Alhamdulillah paling laris. Apa? Musuhe semono lho. Yo kaso bontal. Wontal niku nek cara Solo. Nek cara anu Banyumas Wis enten pokoke. niki Mas sesuk upama jenengan nganggur. Heeh. Nek arep upama separo-separo iki pas delalah kepepet ora eneng. Heeh. Mampir ning Mbok Pur lho. Lah piye Nah, ta? apa romi lho. Tuh, iki tas milih bubur ku gawe romi untuk wong loro. Ini gila iki kok. Gila iki. Dadi delok kok ngarep padha karo delok lemburi. Lho identik dengan Bu Purwati iki ngene iki lho, Mbak. Apa ning sinden kok susune papat? Nek Bu Purwati nek lho ya ora apa-apa. Siji loro. Terus lu papat. Karek meneh itu gelas ya. Kuno gitu. Mula Pak ketua iki sinden kok iki fokus, Mas. Lah piye ta? Dan tak tinggal turu to. Wong ukur ki kok mesti kupingku gesek. Gesek mboke obah ki benake sikile. Gubu. Iki suara apa to? Kok mesti diganggu karo gubu bangkire mbok perobah. Iki lho, ana nggon kontrol nggon salon iki. Nggih. Ben ketara banget. Ketara banget. Anggere Oh, sing Mbak. kanggo omongan ya karo kowe ngene ya tenang ae to. Lah, nggih. Ini nek sing nggo omong iki Purwati. Kubluk. Lah nggih. Iki suara apa, Ben? Sudah. Ora apa-apa ngono-ngono ki ya remenane Pak Gede Ngaji Kuyono lho.
Mbak sampeyan kelangenane kok. Goblok ngoblok iku ya ora perso ning iki ngomong putu mesti iki. Sehat terus ya piye kali warga Tanjung Sari, Margosari lan sak kiwa tengene mugi paringi sehat badak selamat. Anggenipun pados sandang pangan diparingi lancar sayanipun. Adicara iki bersih. Bersih bisa, Pak. Ngresiki batine ya ngresiki laire Pak Solat. Bersih bisa. Nggih. Yen bersih bisa kuwi ana sing ngendikake rasulan. Rasulan. Yen cara kowe bersih bisa ki. Bersih desa. Arep mbok artekke. Ya. Bisa ora Mbak Niken? Isa ora. Sedekah desa Pak. Sedekah desa. Oh, bersih bisa. Nggih. Merti desa. Merti ya, desa. Mertandani yang Kyai Tanjung Sari kuwi sing Kyai budaya, Budaya. yo rukun lan kandel imane. Ya, Mas. Tiap tahun dianakake acara ngene iki. Nah. Wayangan kaya Rutin. iki. Dalane mesti dicatur. Iki catur dene keperluane ya kuwi gresiki laire, gresiki batine lan mensyukuri nikmate saka Gusti Allah. Sing Margosari bisa ayem tentrem. Nggih. Terakhir Sapa-sapa sing rawuh dalu punika mugi-mugi pinaringan panjang yuswa Allahumma. Amin. Nah, Bu Purwati, Nggih, dalam. pripun Mbak Sulan? Niki wonten layang. Nggih. Sugeng dalu Mas Catur, semoga tetap jaya di udara. Minta lagu satu manis, dua kerinduan. Buat kru berkah kayu tidur lapangan.